Blegegeku gek sak dulito. Mel. Persasat kadidine kejugrukan Mukir Sari kelepaning samudra madu. Ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Krawan ndara-ndara kula, ndara Pandhawa. Malah sinuwun Darawati, sinuwun Mandura ugi keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Iki enten apa to, Gus? Lah kok Janur Gunung kadingaren. Ingkang mestinipun panjenengan menika sesembahan kula, upamiya kepengin pinanggih kalih Semar. Niku cukup utusan Nayaka. Kula mesti sowan wonten negara Ngamarta Darawati menapa dene Mandura. Lah kok malah pepunden-pepunden kula ketayalan rawuh enten ing pendhapi Karang Kadempel. Ndara, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih, Den. Yoyo Kyai Semar. Mus ndak tompa karya bumbung penggaliku. Ora liwat pudya pangastawaku tampan ana Kyai. Kula pundi nggo jimat paripen dayana ing kasantosan. Sinuwun Darawati kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kakang Semar ndak tompa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Nggih matur nuwun. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Yo, Kakang Semar kaya wis ora kur kepenak praptaning nata Darawati ana ing pendopo. Padusunan Karang Kadempel kene, Kakang. Sinuwun Mandura, bekti kula katur nggih, Den. Yo Semar tak tumpu. Ora liwat pangestu tampan ana Semar. Nggih kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Ndara Janaka bekti kula katur nggih, Den. Yo Kakang Semar tak tumpu. Ora liwat pangestu tampan ana Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Ndara Werkudara bekti kula kunjuk. Dipol ndak tompo. Ora liwat salam taklimku katur ngersaning Semar kakangku. Angge kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Nala Gareng Petruk Bagong. Karang Kadempel kerawan pepunden-pepunden. Aja ninggal marang tata krama. Aja ninggal marang unggah-ungguh. Kowe ngaturno bekti kelawan pepundenmu ingkang katemben rawuh iki, pono kawan anakku. Sinuwun Dharma Kusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Yo Nala Gareng ndak tompo pangestu tampan ana. Sinuwun Darawati bekti kula katur. Yo Nala Gareng ndak tompo pangestu tampan ana Nala Gareng. Sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo Nala Gareng ndak tompo pangestu tampan ana. Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Nala Gareng tak tompo pangestu tampan ana. Ndara Janaka bekti kula katur. Nala Gareng tak tompo pangestu tampan ana. Dipun sami dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Ora usah kesusu to, Reng. Ayo mbakekke ratu-ratu iki gugup Petruk aku. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Yo Nala Gareng wis ora kurang kepenak. Yo Nala Gareng kaya ora kurang prayoga. Sinuwun Dharma Kusuma bekti kula kunjuk nggih, Ndara. Yoyo Petruk ndak tompo pangestu tampan ana. Sinuwun Darawati bekti kula katur. Yoyo Petruk ndak tompo pangestu tampan ana. Nun nggih. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih, Den. Yo Petruk ndak tompo pangestu tampan ana, Petruk. Kula pun dinggo jiman paripin dayana ning kasantosan. Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih, Den. Wah, Petruk ndak tompo pangestu tampan ana. Nun nggih, sangat anggen kalu ndadosaken jimat. Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya. Petruk kantong bolong tak tompo pangestu tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Sami dipun sekecaken anggenipun lenggang nggih, Ndara. Iya, Petruk kaya wis ora kurang kepenak. Yo, pono kawan kaya ora kurang prayoga prataku ana ing Karang Kadempel. Sinuwun Dharma Kusuma. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya, Bagong. Ndak tompo pono kawan Bagong. Pangestuku tampan ana. Nun nggih. Sangat anggen kawula midadosaken jimat paripe. Sinuwun Kresna. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih sinuwun.
Iya, Bagong, pengestuku tanpa nono. Nono ini sangat anggen kamu mendadosakan jimat paripe. Sinuwun Baladewa bekti kula konjo. Yo Bagong tak tampa. Pangestuku tampa nono. Nono nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Yo Bagong tak tampa, pangestuku tampa nono. Ndara Janaka bekti kula. Yo yo Bagong, ndak tampa pangestuku tampa nono. Bektiku katur yo, Reng. Oh iya iya di tak tampa. Pangestuku tampa nono. Truk bektiku katur. Yo yo, Dik. Bagong pengestuku tanpa nono. Bapak Semar kula ngaturaken bekti pangan bekti kula kunjo. Eh yo, ala kok eh. Beda karo adat sabene kowe ngaturke bekti karo bapak. Gawe gedene katiku Bagong pengestuku tanpa nono. Mugi-mugi saged andadosaken jimat paripe Bapak Semar. Eh yo, yo. Dipun prayogaken anggenipun lenggah, Pak. Eh yo yo Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Kowe ya semono uga prayogakno anggonmu lungguh. Nun nggih ngestakaken dawuh. Niki wedange metu jam pinten, Pak? Mergi niki sing rawuh Priyagung, Priyagung nek mboten dipun paringi unjukan mengke dirasani dikira Semar niku wong sekeng, wong ora duwe, ming nyuga wedange kok ora kuat. Ya wis mengko tak nehi sasmita nek kowe arep meladeni bendoro bendaramu. Nun nggih ngestakaken dawuh Bapak. Ah sinuwun. Enten apa rawuh wonten ing Karang Kadempel? Sajakipun nawung wigatos, upami Semar menika kadhak wilepat. Lepat kula mapan wonten ing pundi? Eh menawi mangke pinanggih kalepatan kula, kula badhe kapatrapana pidana kula mboten badhe selak. Ning nek Semar niku mangke badhe nampi ganjaran terus lelabuhan apa sing pun kula tindakke ndara. Kula ingkang ngabdi pun Semar nyadhong dawuh, Den. Gegeng Semar, kula wonten dawuh. Ingkang sepisan praptaning para Pandhawa tetinju kelawan kananing Kakang Ngayantaka. Jernyatane Kakang Semar kuwi mujudake satunggiling pamomonging para Pandhawa. Dharma kusum lan sak kadang kadian rumangsa, lamun ora dimong dening Kiai Semar lan ora entuk pengayomaning Kiai Nayantaka, tangeh para Pandhawa bisa mukti ngawi bawa kaya ingkang lumaku saiki. Mula besok kapan para Pandhawa bisa ngaturake piwales kelawan kabecikaning Kiai Semar? Kejaba mung tansah gatekake marang kananing Kiai Semar sak kulawarga lan sak para kawula padukuhan Karang Kadempel ingkang sayekti gedhe darmane itu meraping para Pandhawa Kakang Semar Kakang Nayantaka praptaning Nata Ndrawati ana ing Karang Kadempel. Aja gelo rasamu, aja lara atimu. Sayekti nalika semana aku prapting ing negara Ngamarta, para Pandhawa wis tata-tata bakal budhal lumarepun ing Karang Kadempel. Mula tumuli Nata Ndrawati nderekake kelawan jengkaring Kyai Prabu Darmakusuma sowan ana ing Karang Kadempel. Kejaba saka kuwi, Kakang. Ngemuti lamun Nata Ndrawati ora ketang sithik tau tate nampa pangudanging Kyai Nayantaka. Aku tau mbok mong, ora ketang ngamung sedhela, nanging tumrap Kresna kuwi mujudake sawijining dharma. Darmane Kyai Semar minangka pamong ing ngomong lawan Nata Ndrawati. Mula ora aneh lamun tumuli panjenenganing sun nderekake lawan jenenganing Kyai Prabu Darmakusuma sowan nang Karang Kadempel. Kakang Semar. Semuruga praptaning Baladewa iki nderekake marang Kyai Prabu Darmakusuma ingkang sayekti sowan nang Karang Kadempel. Mula jroning pendopo padukan iki mengko bakal ngrembug perkara apa Baladewa kepingin mirengake marang sabdane Kyai Prabu Darmakusuma. Yen mengko apa ngrembug ana ing jroning padukan Karang Kadempel iki lereke marang kabecikan Baladewa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Ning mesti bakal melu cawe-cawe sarta melu andombani marang lekasing Kyai Prabu Darmakusuma Kyai Nayantaka. Matur nuwun, Den, matur nuwun. Kula niku gumun. Wonten swasana ingkang kaya ngeten, jagat niki wis kentekan wong apik. Donya niki wis kentekan wong becik.
sa'api-api'e wong mesti kesasapan watak ala niku wis dumadi enten Janaluka. Mula kula ngaturke panuwun ngersaning Gusti dene sepiranganing tiyang ingkang gesang wonten ing jagat menika ingkang sedaya kula kinten sampun kesasapan watak Angkara Budi Candala. Lah kok isih ana satriya sing penggalihe kaya pepunden kula Pandhawa. Kok isih eneng satriya ingkang penggalihe kaya Ndara-ndara kula Pandhawa. Satriya ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Monggo racak-racake wong kaya panjenengan menika angel ditemoni lho Gus, angel. Wong sing ora eling karo nalika wiwitane niku angel ditemoni adat saben sing pun lumaku teng donya niku ora krasa awal mula bukane kepiye ning bareng wis kepenak lali karo awal mula bukane lali karo wong-wong sing padha nyengkuyung marang kepenake wong wau. Ning sampean boten. Sampean pun dadi nalindra pun kekucah brana picis. Sampean pun dadi ratu wis kedunungan derajat pangkat. Ning isih eling karo pamomong kaya Semar. Isih eling kalih anak-anak kula, isih eling kare kawula sak padukuhan Karang Kadempel. Sing tansah nyengkuyung dhateng panjenengan. Monggo racak-racake aja kok nileki kalih kawula. Nayaka praja tiang-tiang sing kedunungan derajat pangkat sing kedunungan bondo donya niku aja kok tilik karo para kawula. Nileki karo kawula piye ta uripmu, piye ta kahananmu. Selagine peparing wae sing kudune diparingke kabeh wae mesti dikethok-kethok. Ora diparingke karo kawula. Sing kudune diparingke wutuh diketok separo, sing separo wenehke kawula, sing separo nggo blendhukke wetenge dhewe. Niku kaya ngoten niku racak-racake sak niki sing dumadi. Ning nek Pandhawa kula kok mboten. Lah niki lho, sing marahi ati kula keloro-loro. Kula niki meng kawula. Lah kok dadi pupundhen-pundhen kula Pandhawa tasih emut dhateng Semar. Matur sembah nuwun Ndara. Matur sembah sewu panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mugi-mugi kabecikaning Pandhawa tumular dhateng sak kiwa tengenipun wekasan ewoning wong sing watake angkara kethukulan menungsa siji sing watake becik wekasan bakal tumular dadi loro, loro dadi 10, 10 dadi 100, 100 dadi 1000 ingkang wekasanipun tiyang sak jagat menika pambeganipun becik sedaya. Rak ngaten to Den? Iya, Kakang Semar bener. Apa ingin dadi ngendi kamu? Muga-muga pengendikane Kakang Nayantaka bisa numusi. Kakang Nayantaka. Ah, nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Salajengipun kula nyuwun dawuh. Sasampunipun ndara kula Pandhawa menika kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel, Semar sak kula warga sehat walafiat. Mboten manggalan setunggal menapa tansah pinayungan dhateng panguasaning dat kang murwegat binerkahan yuwana gesang ingkang sekeca. Terus napa wigatosipun ingkang sejatosipun Ndara? Kakang Semar, supaya rada gamblang gonku bakal matur marang panjenenganing Kakang Nayantaka pombo keparengake yen to aku rada maju gonku sowan Kakang. Ah, niku langkung prayoga, niku langkung prayoga Ndara. Monggo purbawasisa wonten asta panjenengan Ndara kula Puntadewa. Andra ingkang puswita rum asiring samirana mri sekar kadung oh
ngas gandanyo maweraras ernaning driya Gagang Semar Kakang Noyontoko tembang rawat-rawat ngebini tombok bakul sinambi woro pawarto binandunging karno nganti tekan talingan ingsun opo pancen keporo nyoto Kakang Semar bakal duwe gawe ambangun diso karang kadempel Kakang moro diagi wangsulono pitakoning nalindre ngamarto iki Kakang Semar manggir yen niku sing kandha sapa niku? Sing ngabarke nek kula ajeng bangun desa sinten? Akeh para kawula ingkang wis padha rasanan satemah nganti tekan talinganing nayaka tumulyana piranganing punggawa ngamarta ingkang ngunjuk atur kelawan panjenenganing sun Kakang Semar aja mbok tutup-tutupi. Aja nganti Kakang Semar duwe gawe para Pandhawa orang bantu marang Kakang Semar dosa apa ingkang disandang dening para Pandhawa mula pitakoning nalindring amarta iki sayekti mung kepingin mireng wangsulaning Kyai Nayantaka apa pancen bener kaya mengkono yen to pancen kateman kaya mengkono ingkang bakal kelakon Kyai Semar Pandhawa ora bakal wegah Pandhawa ora bakal owel mesti sak biantu marang Kakang Nayantaka nanging aku nyuwun apa to ingkang bakal Kakang dadekake ning karang kadempel tegese wewangunan apa ingkang jinangka dening Kyai Semar Badranaya apa wewangunan wujud gedhong ingkang magrong-magrong apa wewanguning wangunaning bali desa apa wewangunaning bali wismaning para kawula mula Kakang Semar kudu jlentrehake kelawan punta dewa Kakang Semar. Sampeyan niku siji piyayine alus. Angka loro jujur mboten nate tumindak ingkang mboten sakmestinipun. Katiganipun mboten aneh. Wong jujur, wong ikhlas, wong sabar, wong ora nate tumindak dosa menika mesti diparingi keluwihan karo sing gawe jagat. Buktine Semar durung woro-woro teng pundi-pundi nek kula ajeng bangun desa. Lah kok sinuwun ngamarta pun prisa niki nek mboten pepethinganing titah pitataning jalma unusaning menungsa menika mboten badhe kelampahan. Yen to pancen mengkono bener, apa ingin dadi ngendikaku? Kyai Semar bakal mbangun desa. Nggih, leres. Sabanjure apa ingin bakal sira bangun Kyai Semar? Kegayuan kula mbangun desa menika mboten bangun papan-papan sing endah, papan-papan sing elok, papan-papan sing becik menika mboten. Nanging bangun dhateng jiwa kamanungsaning kawula sak karang kadempel, sak desa karang kadempel. Supados tetep manunggal, rukun guyub, tetunggalan nyawiji, mboten dipun pisahaken menapa-menapa. Kula niku leng ngrukunke kalih kawula menika nganti sikil tak nggo sirah, sirah tak nggo sikil supaya padha iso ngerti marang kahanane. Lah sakniki pun dadi kaya ngeten niki apike nggih kula becike melih. Tegese kerukunan niki ya arep tak gawe sing saya apik, sing saya becik. Cobi to mang penggalih. Semar niku dudu sapa-sapa? Semar niku dudu sinten-sinten mung kawula. Kula niku mung batur. Nadanake sing ngendikake Semar niku Sanghyang Wangismaya. Monggo le ajeng
ngondo kali kulo lihat jeng rasani kali kulo nek kulo niku sangi wangis moyo neng tumrap kulo Semar niku raru mongso titi sing diwo kulo ngeming menungso lumrah mawon lako dadi akeh pirangane kawula sing sami mlempak wonten ing Karang Kadempel kepengin urip teng Karang Kadempel malah tiang-tiang monco negari tiang-tiang lian kebrayan lian desa lian negari sami mlumpuk wonten ing mriki kepengin cedhak kali kula kepengin urip teng Karang Kadempel mula ora aneh nek Karang Kadempel niku dadi papan sing maneka warna tata basa maneka warna warna kulit maneka warna kapercayan ning alhamdulillah nadyan beda kapercayan nadyan beda warna kulit sedaya tetep iso manunggal teng Karang Kadempel den niat kula mbangun desa menika supaya kahanan Karang Kadempel menika supaya luwih becik napa-napa niku nek luwih apik mesti dadi kemerening desa tangga teparo. Napa-napa niku apike diwiwiti saka sing cilik. Ora ujug-ujug gedhe. Nek ujug-ujug gedhe mengke nek kimpes mbebayani. Iya, Yai Semar. Napa-napa ku nek kepengin dhuwur nggih kudu liwat undak-undakan. Utawa mboko siji wekasan tekan dhuwur. Ning nek tekan dhuwur mak clingkrik niku biasane le tiba gampang. Iya. Napa sing arep kepengin gedhe niku saka sing cilik dhisik mergo iso ngrakasake rekasane nalika cilik. Mengko nek wis gedhe dadi srana pengati-ati nggone urip ana ing alam padang. Kaya desa Karang Kadempel niki. Sing kula gawe rukun Karang Kadempel kula gawe apik supaya tangga desa liyane padha meri nek pun meri wekasan kerukunan niku bakal malimbar tekan liyan desa desa siji nganti dadi rong desa dadi telung desa dadi sak kecamatan dadi rong kecamatan dadi limang kecamatan terus dadi sak kabupaten dadi provinsi provinsi ah provinsi terus dadi sak negara napa mboten endah negara Ngamarta diwengku dening para Pandhawa kawulane pinten-pinten suku bangsa ning nyatane iso ayem tentrem tetunggalan manunggal ngeyop dateng para Pandhawa sami rukun mboten wonten ingkang sikut-sikutan mboten wonten ingkang plirik-plirikan beda agama sami rerangkulan padha-padha ngurmati tata carane pangibadah beda basa itu tunggalake nganggo basa ingkang wis diagem dening negari Ngamarta besok beda budaya ning padha ngugemi lan padha ngajeni marang kabudayane siji lan sijine napa mboten ela niku sing kula jangka Kakang Semar wonten dawuh ora nyono babar pisan jebul semono penggalihing Kakang Nayantaka. Tobat-tobat. Kakang Semar. Nganti cumengklungken nggonku midhangetake sabdaning Kyai Nayantaka ingkang duwe gegayuhan ingkang kaya mangkono. Malah ora usah dadak tedeng aling-aling kanggo kuncalane negara Ngamarta Kresna saguh sabiyantu dak marang Kakang Nayantaka. Weh lah dalah, Kakang Semar. Nadyan Baladewa semono aku saguh sabiyantu marang negara Ngamarta ning aku njaluk sesuk upama kahanan ingkang mbok jangka kuwi wis kasembadan aku njaluk tulung mandura gawenen kaya negara Ngamarta ingkang wis mbok ngendikake mau Kakang nggih alon-alon sedaya badhe saged kasembadan aku njangkung kersane Kakang Nayantaka yen perlu kowe butuh ragat pira wae saka mandura bakal nyediani Kakang Semar nadyan aku uga njangkung marang kersane Kakang Nayantaka nadyan aku mbok dawi munggah gunung medun jurang ora bakal silak. Wah, Semar. Nadan aku mbok dawuh njegur segoro dadi sarana kalaksanan apa sing mbok idam-idamake. Aku saguh. Matur suwun, matur suwun. Tentrem mati kula. Wah, ya. Bapak iki nais muni digayuhan kok ya ndoro-ndoro kok ya krasa ya. Heeh. Tur kabeh mendukung ayo kuwi lho apike. Ha ta, Tru? Ha iya.
Wis lor-loran apa terus? Wis. Jak omong ora nyaut-nyaut ora. Nyambut gawe yo nyambut gawe sing apik ora lor-loran ora. Ha iya. Gumun aku karo Bapak. Aku yo gumun kok ora. Ah kowe iki meng anu jenenge ngegongi ora aku yo gumun. Pendak-pendak Bapak duwe kegayuhan kok mesti ndara-ndara kuwi gruduk rawuh kabeh. Kakang Semar, aku saguh mendanai apa sing dadi karepe Kakang Nayantaka. Wah, Ndara Janaka ya Kakang Semar aku tok dawuh apa wae nderek. Ndara Werkudara ya Kakang Semar aku tok kon jegur segara aku ya manut. Kok Ndara Werkudara iki ora tau adus wae. Kok ora tau adus aram jegur segara iki maksude golek syarat srana Kak Bapak supaya iso kelakon penjangane sing apa sing digayuhane Bapak sing dikentikake mau iso kasembadan. Bapak ini semuanya ngono kuwi wo itu tadi geni apa iya? Iya wah rasa gak warek tegese itu tadi geni ini apa sing dikendikake tadi kasunyatan mula deloken nadyan ki nalindro nalindro oh piye apa orang gleleng Pak sing perlu tok jejeke kahanane nggonaku Pak nggonamu ngopo wes nggonaku kuwi perangkatnya jan ora sik entuk bantuan watu patang truk ya ming disokke rong truk nggo kawula ngono lho dadi potongi arepe piye kan iki dienggo apa jenenge iki kebahagiaan ning para kawula nek kebahagiaan kok dikethak-kethok kethak-kethok lek arep bahagia sok kapan kawulane iki kudu tak urus Pak wong-wong sing kaya ngene kudu disingkirake. Sabar didandani. Dandani ra iso dope ilang. Kok padake ban wae. Dope ilang. Mula kudu dibenerke. Arep apik iki nayakane ya kudu apik. Perangkate ya kudu apik. Perangkate ora apik percuma. Sopo kuwi? Mbah aku ora kenal. Apa kowe ora ngerti rawani nyebutke jenenge? Aku ora arep ndumuk sapa-sapa. Ning perlu tok iya cedilang totong Bagong kowe iki nek omong mbok sing apik aku setuju karo Bapak aku mbantu sepenuh hati Pak aku tok kon ngopo aku manut iya iki kaman wedang eling ngetokke engko sikik engko sikik apa wis mateng tilik ana sik orang wong abdi adimu iki do ngeyel e waduh isih suwe mer ha sebabe banyune lagi digoleke apa asat asat sumur asat iki banyu lagi digoleke sabar nggih ndara Bagong ora dadi ngopo Bagong ora dadi ngopo wis to ora usah repot-repot Bagong ora usah dadi ora dadi ngopo ora usah repot-repot Bagong aku wis sangu biyo gelas wah gaya minuman kesehatan ya ndara-ndara iki ora mung cukup pedang putih tok ning biyo gelas engko darane tawa lho terus ya ora apa-apa. Ngoten, pun dilanjutke. Terus kula sakniki nggih ming ajeng nyuwun pirsa dhateng panjenengan. Kula mboten njaluk napa-napa. Kula mboten kepengin sampeyan niku ngetokke Prabaya merga gegayuhan kula menika mboten wonten sambung rapete karo Prabaya. Ming nyaketi penggaling para kawula, nyaketi atining para kawula. Supaya iso gumregah sengkut gumregut bangun karang kadempel. Iya, Kyai Semar. Ning kene Gundara. Ujaring para sepuh nyebataken, ujaring para kaki-kaki sami ngendikaaken. Wong ki nek duwe gegayuhan, wong ki nek duwe pepinginan, adat sabene pepinginane arep ketekan gegayuhane arep kasembadan. Niku adat sabene biasane godane sok nyepaki, godane sok nekani. Mula bab godha menika mangke wujute napa ndara-ndara kula-kula suwun ampun ngantos wisuh lumuh ngentasi perkara. Ning mang bantu Semar Badranaya. Awit kula niki wong sing ora kuat tumandang karya ijen. Anak-anakku ya ming kawula, anak-anak kula niku ya ming batur. Nek godane ngungkuli kekuataning Semar kula pasrahke kali ndara-ndara kula Pandhawa ndara Werku ndara Janaka ndara Kresna ndara Baladewa. Iya Semar, aja kuwatir Pandhawa tansah njangkung marang kersaning Kyai Nayantaka, Kakang Badranaya.
sikro-sikro yang permono gonco sikro ngerakin awang sesongko ong nalindro mbak marwo sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ong ong kurto kuro reka kiri kiri ronang gono makawiyo kelari rowang wang ong ong didem madaning padukuhaning karang kadembel nalika semantun sami midhangaken takan pandhiripun kula ra Semar Badranaya ingkang pungkasan lan dadosaken legek madyaning pendhapi ing parang kadembel. Radyanata ing ngamarta Prabu Darma Kusuma nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujare maganten wardu jare wangeca nang durung abang durung turun manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping wuri kaseban bonamu apa to kang dadi darunane. Ora ana macan prakrake gajah medha saka wandilan. Kejawi wonten satunggiling Nalindra gagah pideksa ingkang wantun miyak setinggil madaning pendhapi ing padukuhan minggah madaning pendhapi galea-galea nganti kaya barung nganti nanggap mangrombang para kawula iki kanca pihak-pihak ana daya minggir jalu dalan jalu dalan jalu dalan rumangsa ora dolanan kelut iki kok malah ana Nalindra sandangane ting srimbong ora karu-karuan. Sajake Ratu Sugih. Iki sapa Bagong iki kancamu apa? Kok kaya Jumina ta iki? sing sok nang omahmu ae apa? Heeh, udu. Kae sandangane ting srimbong ning suwek-suwek. Iki udu. Oh ya nak tepung aku pak nuwun sewu sinuwun sampun inten kula tumambuh yakti sawek sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun kula nyadhong dawuh wonten napa kok rawuh enten sudung kula namung gubuk alit kados mekaten menika duh jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro kusik sak durunge kowe takon karo aku lan tak wangsuli apa kang dadi pitakonmu apa pancen kepara nyata kowe ingkang aran Semar mboten wonten kalih kula menika Semar Badranaya duda manangunung bojo gati juru diah punta prasanta kata ingkang nyebat kula menika ya Ismaya wadal wah tobat tobat mongko ingkang gumana musik ana ing atiku kabeh wong sak negaraku padha ngandha padha ngandhake Semar Badranaya kabeh jagat iki kan keberbeken marang asmaning Semar Badranaya ning lakon jebul marang aku ketemu lho la ming wujuding kawula cilik mongko iki dudu wujud negara dudu wujud kadipaten lan sak piturute iki ming bali wis maning kawula cilik waladala jagat Dewa Bathara nganti kondangku ning negaraku wae kalah karo kondange Semar mongko Semar mapan ning nusa Jawa aku mapan ning tanah Sabrang ang nuwun sewu panjenengan menika Nalindra saking pundi tepung nggih yen kowe ketemen ketemu karo aku kuwi Nalindra saka negara ing Bata Sarimbak saking Bata Sarimbak yo aku Prabu Kenceng Wajo Kenceng Wajo? Iya, dasar keporonyoto Kenceng manis apa Kenceng Wajo? Bagong aja sembrono Kenceng, kok jenenge kok oleh medeni itu pak? Uga yang nyebutake aku Nalindra Prabu Panggulan Jagat nek cara nggone dhewe nek kabotan jeneng ngene iki sok gerang-gering. Iki kok malah teges wae. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat saking Bata Sarimbak dasar Puranyata.
wigatosipun menapa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Gusik, aku gumun karo kowe. Gumunipun ing atase kowe iki Semar derajating Batur. Lah kok iki akeh piyayi-piyayi sandangane ora panging sandangan Cara Nalindra, saora-orane cara satriya. Iki sapa Semar? Ingkang wonten wingking panjenengan menika Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa? Inggih. Walah dalah edian, edian. Prabu Puntadewa wiwit nganti rawuh ana ing Karang Kadempel. Ora kok Semare sing tekan negara Ngamarta, Puntadewane sing rawuh mrene iki. Kowe iki wong elok apa piye? Mboten kula namung kawula lumrah kemawon. Ingkang wonten wingkingipun menika Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Walah edan tenan. Prabu Sri Bathara Kresna ki wong sak negara wis padha tepung kabeh. Nalindra kang paningal sewu dasari titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Rawuh mrene ora kok kowe sowan mrono. Niku pun biasa. Edan edan kekuatan opo? Lah ming rupane kaya ngono kok ratu-ratu do tekan kene. Ingkang wingking menika Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ratu saka negari Mandura. Walah dalek. Lah iku sing dhuwur demat yo. Niki Ndara kula Ndara Werkudara. Sapa? Ndara Werkudara. Ndara Werkudara. Raden Werkudara Bratasena. Nggih. Wah, iki. Aku kanugrahan. Aku iki kedianan karo Raden Bratasena, satriya sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendhat jero menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Neng negaraku Semar kowe tak kandhani. Kawulaku padha kedanan karo Raden Bratasena nganti omahe dipasang gambare Raden Bratasena. Wah, mergo saka kondange Raden Bratasena saka nggone Dedaya liwat saka ukuran menungsa lumrah. Mangger yen to. Kawula sampeyan niku majang gambare ndara kula. Iya. Kok mboten majang gambar sampeyan? Mongko sampeyan iku sing dadi ratune kawula sampeyan kok gambar sampeyan mboten dipajang napa mboten lara ati? Lho, lara ati nggo ngopo? Aku butuhke kawulaku kuwi biyen nek nalika aku golek swara. Saiki aku wis dadi arda majang celeng ya sak karepe. Arda majang Werkudara ya sak karepe. Sing penting suarane wis milih aku. Aku wis dadi ratu, aku ngenyam kamukten. Aku dadi wong mukti Kawibawa Cakrawarti Mbah Udendha ana ing negara ing Batasari, Mbak. Kawulaku melet-melet ya mudharo. Iki termasuk nganu, Reng. Termasuk apa? Pemain bal, Pak. Gusti. Turu apa, Reng? Heeh. Mau ngelekke aku saiki gendhe kowe. Ler-lerane truk kuwi banter. Iya. Wah, edan-edan. Yo Semar, aku ngakoni yen to kowe iki wong kondang. Aku ngakoni yen to kowe iki wong pinter. Ora aneh mulo sangganing para satriya-satriya pepethinganing para satriya mustikaning satriya padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya. Biyo. Ha nggih, sakniki kula tak nyuwun pirsa. Sinuwun Prabu, sinten wau Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ya Prabu panggulan jagat. Nggih Prabu panggulan jagat menika rawuh mriki badhe menapa? Semar. Wonten dawuh. Aku kuwi sedih. Aku kuwi dadi Nalindra ning negaraku, dina samengko negaraku kuwi lagi ke taman pagebluk. Negaraku akeh dikepan welak ing Jawata. Kawulaku padha kasangsaya uripe ora kepenak. Tetanduran ora ana ingkang tukul. Lemah-lemah padha garing megingking. Mula ora aneh yen to negaraku ke taman pegebluk akeh para kawula ing kekurangan sandang pangan bekasan landang loro, sore loro esuk mati, esuk loro sore ketiwasan. Wis akeh sing padha tekaning mati, blasah kaya babatan pacing. Mongko aku dadi nalindraning para kawulaku. Aja nganti aku dirasani dening para kawulaku, mula aku mbudidaya. Ngupaya srana supaya negaraku entuk tamba bisa uncat saka pakebluk ing tumama. Nggih. Aku nglakoni tapa brata. Tapa brata nglakoni sare narite sesemek Ronraja Mola Bebantal Batasari, Mbak. Aku entuk sasmitaning dewa. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa negaraku bisa waluya nirmala temajati jati temah mulya.
yen to ora mung telung kedheping netra ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula sowan kono ngersaning Semar iki kowe gelema, kowe tak boyong ning negaraku ra ketang mung sedina sewengi kowe nginepa ning negaraku dadi srana waluyaning praja negara Mboto Sarimbak ya prajaku. Mar. Yen kowe kepengin njaluk pituka napa? Kowe tak boyong ning negaraku sedina wae. Kowe njaluk dibayar apa tak bayar? Pirang miliar. Pirang triliun tak bayar kenceng, ora-orane nek tak cicil. Tak bayar. Apa kowe njaluk omah? Kowe budhal ning negaraku, omahmu iki tak bongkar, tak bangun. Sak kedheping nitra kowe wis duwe kraton ing Magrung-Magrung. Apa kowe njaluk sandangan sing apik? Yo. Jarikmu wis ora wangun dinggo. Ganti jarik sing prada, Mas. Aja mung suwengan lombok abang, suweng inten sakurungan jago nek ora kewer-kewer kupingmu. Ning tak sembadani. Nggih. Apa kowe njaluk kalung kesehatan? Mesti bakal tak paringi supaya uripmu tambah dawa, watuk-watuk ilang. Sesek ora bakal tumomo, panu kadas kurap ilang kabeh. Kita iki ratu bekas bakul obat kita. Ning yen kowe njaluk ijol wujute lemah pirang hektar bakal tak tukokake watuan kowe gelem tak boyong neng negaraku Mboto Sarimbak. Nanging yen kowe ora gelem tak boyong neng negaraku Mboto Sarimbak, kowe tak ijoli dhuwit ora gelem, tak ijoli sandangan ora gelem, tak wenehi apa-apa ora gelem, tak gaweke omah ora gelem, kowe puguh ora gelem rawuh ning negara Mboto Sarimbak, tegese kowe bakal mentolo karo patine kawulaku. Yen nganti aku bali ning negaraku, aku ora boyong kalawan kowe, bakal padha nyuraki karo aku disenggo aku ratu sing ora iso ngayomi marang para kawulaku. Mula tinimbang aku bali dadi sarta nglakoni sastra wirang, aku dadi wong sing dicacat dicedha dening para kawulaku. Luwih becik aku ngludha paripeksa lawan kowe. Aku ngludha paripeksa lawan kowe. Kowe tak alus ora kena. Yen perlu tak kasar, yen kowe ora gelem tak boyong ana ning negaraku, tinimbang aku ning negaraku mung dicacat dening para kawulaku, mati ning kene tak lakoni. Negaramu utawa karang kademen tak bumi angus legane atiku. Sawoy, aku ngucap bumi angus karang kadempel kok ana menungso matane gedene ra jamak-jamak. Iki sapa iki? Lek no mripatmu gatena gobongmu. Putrane Ndara Werkura Raden Antasena. Gondene kok cuweke cengle. Nile sedelo. Moh. Alah, moh. Sopo iki? Iki dudu anake Ndara Werkudara, iki teleke Ndara Werkudara. Aku anake Semar, aku Bagong aku. Wah, Bagong. Wah, iki akeh. Akeh kawulaku ya sing tepung karo iki. Jarene wonge lucu. Ya lucu ya iso, kejem ya iso. Loh, lucu ya iso, kejem ya iso. Kaya sak gedhakan iki, aku aja tok anggap bergurau. Atau aja anggap sembrono. Ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran. Kowe arep mboyong karo Bapak Semar. Sapa jenengmu Prabu sapa? Kenceng Gusi, Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani karang kajembel. Ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar. Tak omongi ya, ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong ngilih kuwi disilihi, nek ora disilihi ya wis nampa. Hukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, nek Semar nek gelem ya boyongen ora masalah. Nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar. Mergo kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karang Kadempo. Kapolsek kok wetonan shopping kok dadi Kapolsek. Ya men cerewet napa.
Bone ora iso crito iki rasah crito gong. Oh butuh sekolah barang. Kowe ngopo cerewet, Tru? Meneng iki lagi ya tantang-tantangan malah di sapa enake dhewe. Yen ngono kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat bakal boyong Semar. Arto boyong-boyongan ora masalah. Arto kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Wong dasare aku ya wis jelen duwe Bapak Semar. Neng ora sang ngucap arep bumi angus Karang Kajempel. Karang Kajempel ki bumi kelahiranku we, Mas. Karang Kajempel ki tanah kelahiranku. Aku lahir neng Karang Kajempel. Mula aku ki jejer putra bumi sing wajib berani Karang Kajempel. Sing wajib aku iso jaga Karang Kajempel. Nek ana wong sing arep ngosasik Karang Kajempel, arep gawe geger Karang Kajempel, ajange ora neng dadane Semar, neng dadane Bagong. Wah, wow, jenenge Bagong. Waduh. Aku masih ngaku Antasena e. Bagong ya Antasena. Ngopo to? Mbah yo santai ora. Wah, wow, Antasena dapure kaya dinglek. Rupa kok kaya dinglek ya, Truk. Bola-bali dilingguhi. Nek ora masalah, aku tetap gelem kaya dinglek. Benar, aku nak dilingkui mangap aku. Ayo. Mangap. Tadi kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat dasar kepara nyata. Arepa nang kene iki oke satriya, satriya oke Nalendra. Neng kowe ora usah kuwatir, kowe adepane karo aku. Aku nak diwangi para Nalendra aku ora gelem. Katentreman, kabagyan kanikmatan ning kawula Karang Kajempel do mapan ning Karang Kajempel kanthi tentrem kuya nang pundake Panakawan Bagong. Dadi kowe ora usah kuwatir, aja wedi kowe nyawang karo satriya-satriya iki. Satriya-satriya iki tamu kabeh. Nek upamane iki dadi gelut antarane kowe karo aku, sing nandangi ya meng aku. Waladah. Cengengesan. Kandhane male. Mangan apa kok gumoh-gumoh? Lho, aku ki guyu ora gumoh. Ayo, kowe rasa kokean gunung tanpa guna. Nek kowe arep gawe geger Karang Kajempel, Bagong sing ora trima. Weh, ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono nang endi papane wong neter kanthi dayan? Kowe apa aku sing bakal tekaning pati, kowe mati aku mboyong Semar. Aku mati, Semar lestari mapan ning Karang Kajempel. Weh lah kaya ngono ucapmu kowe, ha? Ora ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tok antepi kowe nandang karo Bagong. Lah iki Kresna guyu ngopo? Bagong niku lho. Lasri nyawang nesu kok sak arepe dhewe. Omongnya cepet ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono lho. Wong saka kene ambune wae abape batang tok kok. Kok ya ratune iki tanpa lunga. Arane karo bawenan. Arwane karo Panakawan Bagong. Aku wis ngentekke raja kaya kowe iki 6 akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsu Bagong. Dadi nek kowe arep kurang ajar karo Bagong, oh, ketiban sikile ndara Werkudara ora mati derajat modar we. Centelane po? Ora ono iki ora tak gawe ning tenanan lho. Sajake sing natah lali mbiyen. Kudune ana centelane kok ora ana centelane. Wah, Bagong gawe kaget. Kowe kaget pripun? Kok kowe muni tiban sikile Werkudara? Wah, njangka tendang wonge. Werkudara
Lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Aku krungu Bagong muni ketiban sikile Werkudara pecah sirahmu. Kaya wong kaget aku terus jangkah. Sirahe ratu mau terus tak tendang. Wah, dudu salahku, salahi Bagong. Weh, kok sik, kok salahku ngopo? Wong aku ora ngopo-ngopo kok. Aku rakon. Kula mboten dak, kula mboten akon sampean, aku mung muni ketiban sikile gara Werkudara pecah sirahmu. Aku terus jangkah. Sing muni akon sapa? Aku ora mung ngomong to. Sampean niku sing kagetan. Wah, edan. Ora edan iki tenan. Ora ana wong dawuh kejaba nek aku ndara niki mang tendang iku kalimat perintah. Berarti sampean kulokon. Nek kula muni ketiban sikile ndara Werkudara, apa ana kalimat perintah? Ora ana to? Wah, ampun riko ditandangi. Sing nantang iki kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daramu Werkudara, sing nendang tanggung jawab. Aku amin padu. Ora ngopo-ngopo. Pripun, Den? Wah, celeng. Kapusan karo Bagong. Weh, lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medhantan sing apik ora iso. Wis ben nang kene wae. Sajake lali dinggeti sithik ngono lho. Men kukune niku cemantel dadi. Niki aluse ra jamak-jamak iki dadi bablas. Iya. Pun rika ditandangi. Wah edan. Ora edan tanggung jawab kok edan piye? Sing nendang sampean kok. Masa sing nendang sampean sing temandang kula ya geseh. Wong kula niku mung nantang ke kok. Kula mung mangsuli omongane ratu. Kowe mau nganggu tembung kaya ngono mau tumrap aku kuwi didhawuhi. Anak kula niku ratu napa-napa. Wong lan umpama kawan kok dawuh bendara ya ora mungkin. Wah, ning yo tak kira-kira bener Bagong. Bagong ki ora ana tembung akon karo Werkudara. Mesine Werkudara kudune tanggap karo ukarane Bagong, aja kok sakabeh nake dhewe. Gandeng sing nendang Werkudara sing tanggung jawab Werkudara. Modal ora balaku keh. Ayo, pripun? Werkudara? Iya. Bagong bener kok. Lah wong nyatane Bagong mau muni pe Bagong. Ketiban sikile Werkudara. Lho, kuwi ora ana ukara dawuh to. Ora ana ukara nyuwun tulung, ora ana ukara sing Bagong kuwi akon karo Werkudara. Ya mung kowe iki sing lagi kaget. Wah, leran. Bocah nular kok, Reng. Mau aku kowe terus saiki ndara Werkudara. Nggih terus ndara jeneng kok. Oh, apa-apa Bagong Petruk edan ora. Ampun sare. Ora, Petruk. Ha kok gagap-gagap. Mak teratap aku Werkudara nek ora iso nglampungi tegese Siadi iso miwiti ning ora iso ngrampungi iso nggelar ora iso nggulung aku moh yen to duwe kadang iso miwiti ning ora iso ngrampungi tegese ora tanggung jawab. Wah edan. Mengar lunga kok ngantel ndas. Wer, Gong. Nek krungu lho. Ora ngajar ora penyakit ora tututane to. Aja rasa. Aku padake cajire iki. Dianggep aku wong lek wedi karo Ndara Werkudara. Tuwa-tuwa Bagong, ame mlayuhe kok ngantel sirah. Iki perkarane ratu ora karo Werkudara. Ning saiki diganti Werkudara karo Bagong. Gong, ora saedan kok. Ora tututi. Gong-gong rasa itu ora sah-rasah. Gong ora sah. Ora sah di merasa di ngono to. Ora sah to. Sabar, sabar. Karo bendoro kok wis men ngono. Men to, Truk. Mangkel aku. Gugu karepe dhewe. Aja tak pisah. Loro dikeplak Ndara Werkudara. Ha iku ya gawe masalah. Oke, masalah apa? Aku ya, Truk. Ben ora.
kula tok penging. Mbok doyak kono rawani. Ora wani kok dadak. Mau tak tutup iki ya mung kanggo acting kaya mudharo kono ora. Bagong mesti ora pisan ora pinduk mesti gawe rame. Ora ono aku takoke. Aku ki gawe rame ki gawe seneng kok, Pak. Mong gawe seneng atine wong ki ngibadah. Lah iya. Bener. Sinuwun. Kula wis matur to. Gegayuane wis arep lakon, pacobane ya cemepak. Iya, Kyai Semar, sak banjure kula nyuwun Ndara Baladewa. Sinuwun Darawati, kula aturi ngawat-awati tindhaipun Ndara Werkudara. Mergi saking paningal kula niki godha niku mboten baen-baen. Iya, Kyai Semar. Yen to ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Iya, Semar aku njaluk pamit metu njaba. Aku ya tak metu njaba wae, Pak. Iya. Kancane lha iki do metu njaba. Iya, iya. Ndara Janaka nyuwun tulung nggih dipun tentremaken nggih, Ndara. Iya, iya, pono kawan Bagong. Reng ayo reng manunggal sayuk rukun gotong royong jaga perdamaian karang kadempel aja nganti klebon menungso kaya Prabu Kenceng Waja karo anu ya Prabu Panggulan Jagat mau ya ya ya, ya karo calo karo petruk barang ya tru ayo ndak engko dukani bapak Ndara Puntadewa monggo kula dilaken manjing sak lebeting Bali Wisma diponicipi napa sing pun dimasake kalih kanastren. Iya, Kyai Semar. Ngistoke dawuh sakwontenipun lho Ndara. Daharanipun boten kados teng kraton. Iya, Kyai Semar ora dadi ngopo. Agong tilik ana mbokmu wis rampung urung tak kembul dahar karo ndaraku. Siap. Uwis, Pak. Syukur. Jangan lombok. Weh. Tempe. Ora ana iwak-iwak apa to apa. Ana siji pupu tak icipin tak e, Pak. Akeh iki nggo aku e. Lentuk gendurenan wingi sore. Tak nget. Wis ana-anane karo krupuk e mlempem dicokot wani. Iya. Wis ora apa-apa. Monggo, Den. Sami mlempak wonten ing sudung kula sarwiya sesanti kamulyanipun mugi tansah manggihya yuwono. Iya, Kyai Semar. Wonten dawuh sinuwun. Nawis sanggane kula wadyabala. Kawareng ing ngabdipun tumenggung Prawara Kendra Cimadung dawuh. Nggih, najan kula tumenggung salukat katun Barat Cimadung dawuh diwaji. Nggih. Sapirangan wadyabala saka ing Bata Sarimbak dina samangka jendhok kena ning dandanan Malkepara Kencana merga nggonku bakal mboyong Semar ana ing Mepalangi. Lho, sinten ing matur Palangi paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ora ana lek kejaba mung majaning Kru Semar Badranaya. Ingkang wani sekecap pun sekecap mangsuli kelawan Nalindra Ratu Gusti mu Prabu Panggulan Jagat. Sajaipun sampun suwuk nyawanipun atmajanipun kula Semar diriwantun lan panjenenganipun Gusti kula ingkang sinuwun. Mula kula aja mbok kendhani mung dandan Kepara Kencana dina samengko ketapno para wadyabala. Gawinan bumi angus garang kadempel niki lajeng pangkatipun abdi benjang menapa ora ketang sambung obor colok lintang mangkato dina iki nggih ngestaken dawuh. Yeah.
sapa ana satra kanthet ngeyayet bringa sing ular geni tumpang ke kuping kiwa tengen. Aja mati tanpa aran. Iki Wadyabala andaning Prabu Panggulan jagad dasar para nyata. Sapa lho dhisik ngaku? Tumenggung Praworo Kendro, tumenggung Praworo Kendro dasar para nyata kowe sapa? Senopati Ndorowati Raden Hario Setyaki, Raden Hario Setyaki. Ayo, ndi Semar? Bakal tak boyong nganing negaraku dadi srana waluyaning projing Boto Sarimbak. Gone ke taman pegebluk. Kena boyong Semar watune iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki. Piye? Kena boyong Semar watune iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki. Babo, babo, babo Arowo. Wani arau sing tawet deni apamu lena mangene tebak dadamu kene marganing patimu sing lena prapteng lalis menggung prawuro kidul. Mati.
Maning jajalane sukertaning bauna iblis lanat wae lah. Lah kok dadi bubar mawut prajuritku ora iso dikukup. Mungsu wong karang kadempel mongko mung kawul alit. Ning pancen diwangi karo satriya, satriya. Sing dimong karo Semar Badranaya. Apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurban. Iki Prabu Panggulan Jagat, ayo aja maju mbok siji maju bareng ngono legane ati. Setyaki, Raden Setyaki, dasar Boronyoto. Kowe Prabu Panggulan Jagat yo. Ayo Ndi Semar, tak boyonge marang negaraku. Dadi sarana waliyaning projeng Mbata Sarimbat. Iso boyong Semar Badranaya. Lamun iso nglangkai kuwandaning Setyaki piye? Iso nglangkai kuwandaning Setyaki. Sumuk nyawamu pengen meruput tinjo kayuwanganing Bathara Raya Madipati. Kowe pengen mati mungsu Prabu Panggulan Jagat kelakon penjagamu. Rasah kukian bepangal. Ini warganik pati walat. Sambat hoi ora bakal iso nglawat cokot kupingmu sirna margolayo pomba ngepong lurus audun telur surban. Ayo iki Prabu Panggulan Jagat nalindro negaraku tanpa tanding ming diapurmu iku arep menang karaku sing tok gaman apa. Den, Ndara Senjaki. Wungu Ndara. Sampeyan iku senopati negari Ndarawati kok dicokot karo ratu kaya ngoten kok terus gletak. Oh, ngisin-isinke. Ora sembodo le maju nomor siji kok main dicokot ratu kaya ngoten kok njur ora eling Purwodo. Sira niku nek cara kula isin. Wungu Den. Setake tinunun kadhanira wirang tumantang. Setyaniku garwaniro om Widro non ora ngerti sangkan parane nyokot karo jagaku nganti ora eling. Wah Ndara Werkudara ngamuk lagi sumbar-sumbar sing kaduan clurut jelek dijleki sirahe. Ratu ne mau nggih mati apa ora mboten ngerti wong. Waduh mati aku. Ndara Werkudara melayu mereka nututi Kurapati nduga ngono yen perlu dikrubut tak krubute karo Kakang Mas Yudipati. Pun monggo mawon watone ngkarang kadempel tentrem ajeng cara pripun mawon kula ndek terus yo terus.
Den Werkudara. Sing mau tak takokke karo Semar Badranaya, dasar Baranyata. Prabu Panggulan Jagat. Piye? Kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki. Ayo semingkira. Kowe aja mek aja bakal mboyong karo Semar. Semar wis kondo ora bakal sagu mbok boyong marang negaramu. Kowe semingkira piye? Semingkir. Semingkir? Yo. Aku gelem semingkir. Watone sombo karo Semar Badranaya. Sapa sing ngalang-alangi sedyaning Prabu Panggulan Jagat aja kok jamak lumrahing menungso. Dewa mudhun wae aku ora bakal mundur secangkah. Gong tak mondase ratu kok gragas sapa-sapa dicokot sapa-sapa dicokot Ndara Werkudara digapake aku weruh heeh ngantem Ndara Werkudara ora apa-apa kok dumak cekel nggon gulu Ndara Bratasena anti ora eling dilingke Gong gah kok mau iki nek dilingke ora eling terus notok Mbak uwes rasa ngiling ke, iling ya karemu ora ya uwes. Emut den, Gus, Ndara Werkudara emut. Sampeyan iku satriya peng-pengan wis dicokot karo ratu kaya ngoten kok nglitakne cara kula isin. Iling Ndara. Kok kowe? Bener Bagong. Bagaimana? Oh, ngaku siapa lo? Awang perang gimana? Dilengke kaget, terus neng arpe kuen kuen tu perak lo lah. Aku siapa lo? Ayo. Aku mulanya rasa seneng karo Ndara Werkudara. Sidik-sidik ngampleng, sidik-sidik ngampleng. Apa dia iki terus wong top lo babi? Terus aku dianggap main wong kere, main wong kawula mengabdi terus ndase nggo keplak-keplakan babe. Oh, gepe kok dume awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sopo? Werkudara. Upamane Werkudara iki Ndara Werkudara padha karo kowe. Wah, wis tak sikat wingi-wingi. Mergo dhek iki gedhe, gogoh perkosa. Aku lar menang saka ngendi? Kowe ngerti dhewe ta mau nontok ndasku nang pedukan karo kadhepmu mau? Heeh. Sarta upama padha no dedeg piadeke padha ya ora padha adeke dhuwur sithik lah. Oh. Sikat wingi-wingi. Hah, tak adus, Gong. Hah? Tak adus. Ra baradus to kowe? Heeh, aku tak adus ning kali kok kaya penak banget. Menan asli upama padha no lak antil wingi. Sayange kok gedhe kono. Sopo sing padha karo kowe? Petro. Petro kok aku. Petro. Mosok karo sampean kok wani ya ora mungkin. Wah, aku wit mau nang kene. Wis krungu kabeh. Wo. Ha. Iya. Piye? Dirampungke saiki apa piye? Tak rampungke dhewe mawon. Pun mboten sadewange pun Bejo Cilaka Bunga Suha tak rampungane dhewe. Wah, ponokawan edan. Karo Bendoro arep wani. Sampeyan ya plak-plak-plak-plak kok kali kula. Sampeyan ora plak-plak-plak-plak tangane lamun kula ngrasani elek. Mula sosok niku ora sok dades-dades. Sirah disembah anak bojo nang omah nang ngene nggo keplak-keplakan. Tuwa kula karo sampeyan. Ndur sak kepenake dhewe ora. Nek kuwat piye?
aku ngerti cilik amu neng kowe ora ngerti cilik aku. Wah, ya wis piye? Hah? Aku mau nek terus-terusan ndelokke sampean kok das. Moh ya wis rasah melu aku. Golek juragan liya. Ora apa-apa. Ono migat to. Wis melu kowe wae lah. Iye Gong, ora ora mempan elekku. Anu kono kok makon, aku mah ditundung kon golek juragan liya. Wah, Prabu Panggulan Jagat aja nyokot karo Werkudara, ayo adu tangkep aja matahan bau. Ora tatanan kekuatane ngedap edap bibi yo. Wah, saben sikile diuncalke lah kok tumomo ning dodo sesek sumrebet panonku kaya ora weruh kiblat. Raden, aja mbok kira aku mung tekan semene. Kowe kuat nadai pusakaku Kyai Candra Wirayang. Kowe iso urip kena Candra Wirayang. Cilike kowe isih iso ngadeg aja dundang Prabu Panggulan Jagat. Lakon tak tibani pusaka Candra Wirayang kowe ngletak ora eling dadi bandaning Prabu Panggulan Jagat keparat. Sakaku kelumpruk tanpa daya. Nadyan ora tekaning pati, nanging kowe ora duwe kekuatan pepes bayu kang tapis Werkudara. Perjurit. Bondo tangane krincung sikile lebokke pakun jalan si Werkudara. Sawas kok kadohan adian aku durung tau tepung. Nanging kae ujare ngakeh padha nyebutake entuk Raden Janaka satiane bagus. Goyo teja pengawak tirta pamrujenar kaya kencana sinanglik. Kowe arep mbelani karo dulurmu tuwa tiban pusakaku nyusul karo kadangmu Jodipati marang. Pusakaku ora eling Purwoduk Sina kowe Janaka alah dalan artian kowe kondang dari lelangin jagat lancuring bawana ning ora menang mungsuh pusaka kekuatanku Kyai Candra Wirayang
Eh, berjurit iki lepoke pakunjaran tatekke siji karo kadange itu. Punto Dewo. Inggih sinuwun. Sewu-sewu karepatanipun ingkang abdi tadhak wadono. Ngantos kula wantun merpeki dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun ing pambata sarimbak. Sinuwun Prabu panggulan jagat. Krana kula sampun nyumurupi bilih kadang kula kekalih Werkudara lan Janaka. Sami kapuping Rono Madyalaga kawon tanding kalian jengandika Gusti kula sangnata. Mila menawi kula ngantos kecalan kadang kula kekalih menika paribasanipun sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampirat. Sampun boten wonten ginanipun menapa-menapa. Mila dinten sak mangke menawi kadang kula kekalih menika boten kawaluyakaken tuwin boten kawangsulaken dhateng ingkang rayi abdi pun Puntadewa. Pangajaping manah kula boten nedya gesang nanging malah nedya sumusul dhateng kadang kula kekalih sinuwun. Ah, dalah bagus. Yen ngono kowe banget tresna karo adhimu sakulon Werkudara putrine Janaka ingkang wis tak rangket. Enggih padha tak bondo tangane tak krincung sikile wis ora iso nglawat. Babar pisan monggo kula aturi bondo ingkang abdipun Puntadewa. Katunggalna kalian para Pandhawa sanesipun lajeng sak mangke ginanipun menapa menawi kula gesang menika namung ijin datan para wak. Mboten wonten sedherek miwah mboten wonten kadang. Kula ingkang saking menika kula pasrah bongkokan dhateng paduka Gusti kula ingkang sun Prabu panggulan jagat. Hei, prajurit! Bondo, lebake pakunjaran kula. Ayo, sapa meneh? Terus mlayu-mlayu ning ngowo. Matur Ndara Baladewa, sewu lepat diagung mangsami nggih Den. Yo, ning ngowo. Piye kabare peperangan jroning Karangkadempel? Werkudara ingkang nalika semana sagung mundurake Prabu panggulan jagat. Lah kok dadi ora ana kabare malah kowe mlayu-mlayu kaya bocah cilik iki ning ngowo. Sewu lepat nyuwun pangapunten. Nggih yo. Kula munjuk atur ngesanipun Sinten Prabu Baladewa. Yo piye? Iku semanten kula nonton ingkang sami perang Ndara Werkudara nggih majeng Ndara Janaka nggih majeng. Yo. Pinanggih kan Prabu panggulan jagat sing ajeng boyong Bapak Semar. Yo sabanjure. Eh dumadakan sareng sami aben ajeng. Ndara Werkudara. Lho. Kowe kok nangis ngowo? Ndara Werkudara sinuwun. Bendaramu Werkudara ya gini. Ndara Werkudara kengeng painah. Painah itu apa? Apa gong? Panah, painah lah. Ini ngapa lah? Panah. Hah? Panah. Panah? Kengeng panah. Ndara Werkudara ngelumpluk tanpa daya. Lajeng Ndara Janaka nggih majeng. Ndara Janaka yang nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Puntadewa yang maju. Ndara Puntadewa yang nglumpruk tanpa daya. Telu.
telas teluntek piye? Telung piring ngentek. Gong ora sembrono ah. Gong ora sembrono to pancaraimu. Yo wis. Terus. Ndara punta dewa ndara werku ndara janaka kepikut musuh. Lah iblis lanat. Gugu ngarepe dhewe Petrus mingkir ora atune tak golekane tak ajare lekare ati. Ming Melayu kok dadak nyampar rai lho. Mesti kulino aku. Lamit. Ya ngopo iki ora? Dadak nendang barang ora. Nendange ora bener. Tak paske moto entuk pipi. Aku tegelun kowe kok nek paske moto iki. Men sak kaluwe. Hati-hati ya Gong, iki muga-muga Ndara Baladewa iki iso ngrampungi karya Den. Ngatos-atos Ndara. Ndra Mandura Prabu Baladewa, aku ora butuh Baladewa. Aku ora butuhake Ratu Mandura. Ning arep mbelani karo dulur-dulurmu sing wis tak rangket. Baladewa. Kowe arep mbelani karo Werkudara Janaka karo Puntadewa, tiban pusakaku ora tak gawe tekaning pati. Ning tak gawe kewirangan gonmu. Urip ana ing alam padhang saka panguwasaning Kyai Candra Wirayang Baladewa. Kaya kilat kesit pindho tadhit lambaing jemaring Kyai Candra Wirayang nalika semanten Nata Mandura datan graita kenging dadane panandhering mangke boten sirna margolayu nang kemparing jawata ical wujuding Nata Mandura ana wujud sardula sagubuk penceng gedene kagiat kadrakarsa sanggya para panakawan wau. Maning jajalan sukertane bawana wah menungsa licik kowe panggulan jagat durung babak kulitmu durung putung balungmu kowe ngentokke pusaka ana dadaning Baladewa ya mrene yo ya menak juweng-juweng kuandamu Den Ndara Den riyen Den. Petro ngopo Petro? Petro ngopo? Sampean kok mboten krasa. Sampean le tumbas jaket teng pundi? Jaket-jaket dengkulmu mlocot iki aku arep nesu. Nggih, ning sabar riyen. Mengko nek sampean ngerti niku mesti sok. Kucinge sapa, Tru? Kucinge sapa dengkulmu mlocot ora? Apik iki. Anggoda, anggura. Ngarani anggura kok anggoda, anggoda iki munyuk kok.
Ana sing ngriwu-riwu lho. Ha iya kae anggura. Oh gedhe tenan iki jumbo iki. Kowe ngerti ora gong iso apa gong? Mbah. Den, piye? Ngerti ra? Lho. Kok iso ngono-ngono? Aku dhewe ya ora ngerti. Ming Prabu Panggulan Jagat kok ngeculke selang biru. Panah selang. Iki apa kaya ngene? Selang biru macet ngono lho. Ndara Baladewa kuwi iso wujud kaya ngene. Dikandhane ah. Mesake nek ngono kuwi, Den. Kowe nggo pengilan pengilan ora le? Nggawa. Pengilan nongotan bunder lho cilik. Kok nggo kaya ngono tok ngapake? Tak taleni ning sandal e. Oh. Nek ana wong wedok tak ngekeki sore ning. Nggo nginjen. Aku biyen senengane ngono kuwi to. Kelingan jaman semono. Tau konangan dikeprok buku aku. Wong edan kok kowe senengane ora. Den. Sampeyan mang ningali suku panjenengan to? Apa ora krasa wujude? Lho iki waduh mati aku kowe. Ayo Petro mati aku. Waduh mati Petro iki aku piye iki? Petro iki aku tadi kaya ngene iki piye Petro? Lha dhewe yo ora ngerti. Sampeyan geng-geng panah nesu-nesu wae terus ngerti-ngerti wonten kebul makbul. Ilang wujude Ndara Baladewa wujud macan. Waduh Petro, ati aku. Lha iki aku ora iso bali ning Mandura nek wujud kaya ngene iki. Iki piye Petro? Ah, ora dhewe yo radong ratune yo digdaya tenan. Piye kok? Ana manut aku golek sirkus. Iki didol ning sirkus payu larang to. Eh tenan to. Macan bisa bicara. Bakong tak kletak dasmu, mudhar ora aku. Ora sembrono aku ki ratu, Gustimu kok didol ning sirkus. Sirkus ki opo? Lah wis dijelaske nek malah. Dudu wektu. Ngeten mawon. Piye Petro? Sowan Bapak Semar. Sampeyan wujud kaya ngeten iki kok sebabe apa, jalarane apa lan kudu kepiye? Niku sowan Bapak. Bapak yakin iso mernake kali Ndara Baladewa sing wujud kaya ngeten iki. Aku kula percaya wis Bapak mesti yakin iso mernake. Yo, aku tak sowan Bapakmu Semar. Nggih. Semar, aku tulungono wujud kaya ngene Semar. Petro iki sapa Petro? Niki sinten nawa Ndara Baladewa, Pak. Heh. Ndaramu Baladewa? Nggih. Lah, kena ngapa? Kula ngetutke kena panah terus dumadakan wuran wujud dadi sardula kaya ngeten iki. Blegegegugeg sadulita mel Semar mati aku. Aku tulungono Semar, aku tulungono Semar piye kahanane kaya ngene iki. Nggih. Nuwun sewu, niku sampean ora luput ora kleru ning pancen niate diwirang-wirangke karo Panggulan Jagat. Pusakane Panggulan Jagat pancen digdaya. Napa sing dikarepe Panggulan Jagat iso kaleksanan iso kasembadan. Ketitik sampean kena pusaka iso dadi sardula kaya ngoten. Aku ora iso bali ning negara Mandura. Aku tulungono Semar. Aku tulungono supaya iso bali ning negara Mandura pulih kaya wingi ini wujud nata Mandura Prabu Baladewa. Nggih, nggih. Ning enten syarate. Syarate opo? Miturut petungan kula sampean iso dadi Baladewa Malik wujud menungsa lumrah. Nek sampeyan kudu iso nemokke teng pundi ndara kula katelune ndara Puntadewa ndara Werkudara ndara Janaka le dikunjara kare Panggulan Jagat. Nek sampeyan iso nemokke iso ngluwari ndara Puntadewa ndara
Oh, sinten niku Werkudara Ndara Janaka? Kula kinten. Sampean bakal bali kaya wingi uni. Ning nek sampean ora iso nemokke Gusti kula katelune, lha nggih sampun nyuwun pangapunten. Kula ora iso pripun-pripun sampean tetep wujud kaya ngeten selawase. Aduh, mati aku Petruk piye? Anggen niku kudu dileksanani goleki mawon. Mula sampean mang lunga saking mriki mang goleki temu didurunge Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka le dikunjara. Kula kanteni anak kula Petruk Nala Garing Bagong. Supaya sampean aja nganti dioyak-oyak wong desa, dioyak-oyak para kawula disengguh macan tenanan. Yo. Saguh mboten? Yo, aku saguh. Nek pun saguh, mriko mang mlampah liwat mburi mriki mawon ndak ketemu panggulan jagat. Petruk Bagong daramu iki tutno. Waduh. Tutke macan, Gong. Ayo wis mudhun derajate. Mau ngetutke satriya saiki mung ngetutke macan. Ora apa-apa. Engko nek ngleh ati dikresak. Bagong aku ora doyan daging. Macan kae aku pangananku kaya menungso. Oh nggih mpun, soalé mengko nek tiba-tiba sampean lapar terus kula pas nunggu sampean terus mang maem ayo cilaka ta meneh terus. Ayo. Pun monggo den kula dereaken. Ayo Petruk aku turno. Monggo Gus kula dereaken, Pak kula tak ngetutke semanu nempa macan. Ya sing ati-ati jaganen aja nganti dioyak-oyak wong arang pradisan. Liwong penggaring kula Semar Badranaya nalika semanten sigra amendhet sumping lombok abang binanting wonten ing Bantawa ical wujuding sumping lombok aban wentek ana wujud Kyai Semar jebles datan ginggang sarikma kaya jambe sinigar. Kowe gaweanku. Kowe tak utus yen mengko ana ratu sing tekan kene arep boyong karo kowe, kowe manuta, aja selak ya. Mesthi wae ratune ora bakal ngerti nek kowe iki gaweane Semar. Aku tak ngatas kelawan dewaku. Ing ngatasi Semar mengko pengin bangun desa wae, lah kok dadi kaya ngene pacoban iki kudu tak tampa. Nek pancen iki saka keparenging dewa, aku lahir batin ikhlas nanging yen iki pancen niate para menungso-menungso sing watak angkara budi candala. Aku sing ora trima wis ngono wae welingku aku tak mangkat saiki. Mengko nek ratune teka laden ana aja nganti gewok-gelo atine ratu kae mau. Dan kowe dipageri karo menungso-menungso sing padha tresna karo kowe nanging nyatane kabeh ora ana ingkang mangga pilih mungsuh aku. Suar.
Dina iki kelakon penjagaanku nggo bakal mboyong karo kowe. Ming dijaluk itulung supaya gawe srana negaraku ilang pagebluk lah kok dadi kowe malah sajake ngewak-ewakake ngias. Ayo kowe saiki ora ono sing bakal menehi pengayoman karo kowe. Kowe gelem ora gelem tak boyong marang negaraku. Semar. Lho malah ming mesam-mesem. Gedumal-gedumel ora metu suarane. Nek ngono kowe ora bakal kumbi, ora bakal sirak. Ayo, tak boyong dina iki regane aku. Garik dalem den Petro wonten dawuh ndara Ponokawan Bagong wonten timbalan. Wah rumangsa bingung rasaku ndak kira gampang apa ya menyang didununging para Pandhawa ning kepingkut mungsuh lah kok tinemune angel digoleki nadyan wis nasak pirang-pirang alas parandene ora iso ketemu kalawan ingkang dak upadi ning nggih ampun lokro tetep kudu ditutoke. Nopo sampean purun dadi macan terus kaya ngoten niku nek mboten kelem nutuke. Ha nek kersa dadi macan terus kaya ngoten niku nggih mpun kondur mawon teng Mandura mboten sang golek Indra Pandhawa. Lah wong sampean ya ora terus semangat kok ya. Matlangen ing kalangwan aklar pandan moncar. Oh tinan ler kakonang surem soro tetan padang kasor lan pacaring purnameng gekono dasari mongso katigo ing yento pancen kaya mengkono ayo nolo garing Petruk Bagong goleki meneh menyang ngendi papan dunungi para Pandhawa ngene iki mlebu teneng pakunjaran monggo Gus kula derekaken monggo Den. Kutawan Pandhawa tata katresraya Oh.
Koten Prayetno Semuriris Semuriris Eko Balik Om Om Bukulun kula ingkang sowan Nyiyo Ismoyo, ulun mus mangerteni kita ingin ngabiantur ini ngarso ulun Boyono Parigawi Opo Semar eh lo niku namun badi nanjihakan yang atasipun eh lo niku mung duwe setia kepengen bangun desa lah kok dadi pacuban sing kula tampa kok malah mboten kanten-kantenan mboten namung tumanduk dateng pun Semar nanging embet dateng pun den kula para Pandhawa Semar yakti apa yang bakal kita leksanani ono yang karangka dempel tan bisa pisah kelawan poro Pandhawa pono kawan kuwi tetunggalan kelan poro Pandhawa mulo kang songko kuwi Semar Pandhawa kuduwal soko Bebaya ya mung kita kelawan noto Ndrawati yang bisa ngerampungi Bebaya ing tumanduk marang momongan kita poro Pandhawa lamun kita bisa ngerampungi pacoban ingkang gawe sengsaraning para Pandhawa lumantar Nalindra sabrang ingkang sowan ning ngarsa kita nalika ning padukan karang kadempel yen kita bisa mangrurah satru murka wujuding Prabu Panggulan Jagat yakti kita bakal ngerti sapa to sejatine ingkang wis wani ngiri godha nglawan apa kang dadi kegayuhan kita Semar gunjang kancing langit kelap-lapaton lirakin canging risang mawe gandrung lala jengangin kulo saged rampung akan kita aja pisah lawan Noto Ndrawati sabab Noto Ndrawati pujangganing Pandhawa kita minangka dadi pamomonging Pandhawa loro-loro itu kudu manunggal dadi sawiji moro kita inggal muduna ning jagat golek ana Noto Ndrawati sawise iku golek ana para Pandhawa nggone padha dibondo dening menungso ingkang watak angkara budi candala Kesemar Badranaya kula nyuwun pamit kulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ndrawati yo Kyai Semar karang kadempel geger kok sampeyan mboten ngetok mergo aku wis ngerti ora ana ingkang bakal bisa ngasorake Nalindra ingkang nedya mboyong marang Semar tinemune bener kok Prabu wae nganti kepirangan para Pandhawa kepikut lah Kakang Semar saka tindak ngendi sowan Sang Asih Prana kula namung badhe kepengin nyuwun keterangan supaya pepadang tumanduk dhateng kas karang kadempel sak banjure panjen niki kudu sing ngrampungke sampeyan kalih kula
mongko para Pandhawa kepikut Kyai Semar. Goleki ampun nganti kelangan Pandhawa Dara. Katine traning anggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene dunganing konglir wuwu sing pini panco nalika semanten Pandhawa kinunjara madyaning wana ing Krendayana wujud pakunjaran panglimunan bila datan kasat meripat datan wonten ing ngono wonten mriki papan dringing para Pandhawa praptaning Sardula. Pedro, wonten dawuh ten. Dino samengku wis kecandak menyangan didulungi para Pandhawa. Sampeyan niku ampun ngawur wong niki alas kaya kenten kok kecandak pripun. Pian ditonton nganggo netra waloka pancen wujude alas. Nanging iki ana wujuding pakunjaran. Mongko wujuding panglimunan tegese ora kasat meripat. Mula ora ana ing ngerti pakunjaran iki. Welatan. Mbok menawa lebete pepunden Pandhawa sinuwun. Mbok jajal sampeyan budidaya supaya iso jebol pakunjaran iku jalene bapane sampe sing ngluwari para Pandhawa iso bali kaya wingiune ndara gunjang kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung tinebak pakunjaran dening Sang Sardula kedadosan saking Nata Mandura temah jebol punang pakunjaran Nata Mandura ingkang wujud Sardula bali kaya wingiune. Koko Prabu ngaturaken panuwun dene paduka sampun saged ngluwari dhateng ingkang rayi tuwin kadang-kadang paduka. Anggen kula anggen budi supados saged kalaksanan kula menika ngluwari dhateng para Pandhawa. Menawi kula mboten saged ngluwari karan para Pandhawa, tangih kula badhe wangsul kados wingi uni. Wah, Baladewa aku ngaturke panuwun. Yo, Werkudara padha-padha. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Yo, Arjuna. Tiba padha-padha ora apa-apa, ya. Nyatanipun Kakang ya wis iso bali wujud kaya Nata Mandura ingkang sadurunge. Iki Yai Kresna, iki Koko Prabu kasinggihan mekaten. Saka ngendi? Budidaya supados saged ngrampungi perkawis menika kaliyan Kakang Semar. Welah dalah iki yo Semar malah wis tekan kene. Nggih. Lah kok ora digawa karo ratu sing ngamuk nang karo kadempel mau. Kula budidaya supaya iso aja nganti kepikut dening Nalindra wau. Sabanjure piye? Koko Prabu kula suwun Yai Prabu Darmaksuma lan Werkudara menapa dene Janaka supados kadherekaken wangsul tawi kondur wonten ing Karang Kadempel. Lho, ora ning Ngamarta. Ingkang badhe gadah damel menika Kyai Semar. Lah Syadi bakal tindak menyang ngendi lan apa ingkang bakal mbok tindakake? Kula lan Kakang Semar badhe ngupaya Nalendra. Ingkang sampun damel ribet kawontenan Karang Kadempel. Oh ngono. Inggih. Yo, Yai Prabu wonten dawuh
Monggo kula dhelaken kundur wonten ing Karang Kadempel. Monggo Koko Prabu sangan kene. Koko Prabu. Weruh Semar. Kondange kuwi wong waskita, kondange kuwi wong ngawas. Kondange kuwi wong pinter nanging saknyatane jebul bawur paningalmu. Ora tamat kelawan kahanan ingkang saknyatane, kowe ora ngerti sapa sejatine aku. Nggonku mbudidaya gawe sirnamu wis tak angkah pirang-pirang abad nanging ora tau kelakon. Dina samengko bakal kelangkon penjaga kono bakal nyirnakake marang pamonging wong tanah Jawa. Kowe tekaning pati ora ana ingkang dadi pengayomaning para Pandhawa. Pandhawa wong Sukerta ingkang wis tak kunjara dadi panganing wadya balaku mati dening aku Semar kowe. Manusmaning jajalan aku lah kok tadi diapusi ya Semar tak pateni wujudnya sumping lombok abang cetok kawian amok legane asiku ya. Wong ireng takon karo aku nalika ndring Durawati Prabu Sri Bathara Kresna kowe Prabu Panggulan Jagat yo ayo kowe saiki ngejak apa wis entek Senopati Karang Kadempel sing isih ming nata ndara watu jajamu parang kowe. Ora tatanan gugu arepe dhewe ngina karo Prabu Panggulan Jagat Clorong Candra Wirayang ambuh sakenane sapa weh. Ana panah kok iso ubah dhewe. Iso bongo dhewe. Kekuatane ngedapi-dapi. Eh arep ngopo? Iki nek ora tak cekeli kenceng panah iki sajae kaya arep ora segelem tak cekeli. Ora iso. Ayo arep ngopo? Lho, lakon tadi marangku dicak. Waduh. Wah edan, pusaka aku digawa dening Semar. Iki pusakamu toh, yo. Candra Wirayang, yo tak balekke, balekke. Ayo, ayo, wah. Tinujahaken wonten dadaning Sang Prabu Panggulan Jagat. Nalika semanten yen ayu bas kala tetimangsa sirna margalayu. Panah Badar Betari Durga Sang Prabu Panggulan Jagat Badar Sang Hyang Bathara Kala. Wah!
Katopet. Kuncang kancing langit kelap-kelap katon ler kincanging risang maweh kantruk. Batobat Kakang Semar Fium piye iki lagu dadi cabaring gawe. Sabar ya kalau sabar. Tak temu gak karo sing ngawogan. Kalau sing ngawogan aku selak luwe. Ijo aku ngerti. Durga iya Kakang Semar inggih. Ngopo kowe kok dadi panah bareng? Dipun nangisi Bathara Kala sepatus kula padus tedha. Mangga nyatanipun menawi kula badhe mejahi para Pandhawa menika menawi Kyai Semar tasih sugeng menika mboten badhe kelampahan. Ah, lah terus aku arep tok mateni. Sir kula kados mekaten sepatus kula gamelan dipun mejahi para Pandhawa. Wah, tak kandhani ya Durga. Ora ana ala ingkang tumama ing becik. Lho. Dadi kowe nek arep mateni karo Semar ya tangeh kelakone. Apa Semar wae lak pangane kok sik kok kala war mangan aku mendem kowe. Ora bakal kowe kuat makan daginge Semar. Lagu terus piye? Bethahe Durga jak bali. Ayo jak bali. Kala kuwi jak mulih. Aja ngampiak-ampiak gawe patring pundhen karo para Pandhawa. Kowe wani ganggu gawe para Pandhawa, ganggu gawe kawula karang kajempel gedene ganggu gawe kawula negara Ngamarta. Konangan Semar malah dadi emput kowe engko. Inggih, ayo mulih. Wadya balamu jak mulih kabeh. Sing picak dijoroke. Atau banas digandeng, sing lempo digendong, sing bisu dijawil. Wadya balamu ganggu gawe dulur-dulurku kali nongko kene aku mbolo geni mungsuwe Semar. Nyuwun pamit ya, nyuwun pamit. Satrio gagah Woro Kudoro. Woi sopo Tumenggung Praworo Kendro. Ratu Gusti kulang tak kedepake belani aku. Sangi jagat tuk mungup-mungup sak pucak ing wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mikolan gunung-gunung. Sedaya pun ketinggal padhang. Kudu rencana ing badhe ngganggu gawe anggen kula mbangun desa sampun sumingkir.
Awi, tetunggalan manunggal Noyo Noro Projo Nayoko kan poro kawulo sengkut gumregut bangun desa Karang Kadempel supados langkung rukun langkung manunggal mboten saketipun pisahaken mawi menapa kemawon tentrem ayem nirboyo nirwikoro durga mendhak kala sirna lan tansah nampi barokahing Wang Mahanasa. Yo Semar purnaning gati Sura Sudra janing kang retsuh brasta kaming olah Darmastuti rahayung sami makarya rahayung sami pinanggih Ndara.